rara ijo sing kesel sing rewang tak tumen nanging rata sakara gitu Ghost, awas. Yo dijagani. Ayo panitia monggo. Os. Wah. Ayo mari. Yo. Ono mas, aja ngono. Dipoleken, aja ditutupi. Jadine aku sing kok tresnani. Lunga terus apa to sing kok marani. Yo, os. Yo.
yo, yo. Oh. Yo. Os. Mbak Lia, iya. Jaipong ya Mas Didot, Mas Danang.
yo ae yo ae o ya ae ya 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 ae ya ya ae cha ae ya ae Allah ya ae Allah ya ya ae ya ae ya ae ya iyo iyo yo iyo yo os oh iya wa putri Nawasena Taruna Wakti Rama oh sing jumalan apula koswara pusaka wah ketaping Prawadyabala tata siaga Wadyabala putri Nawasena wah Taruna Bakti Tambak wah pangestuni iya ya oh
Yo. Aus. Yo. Monggo Mas Kikek kasuwun nonton Jaipong. Nggih. Menika persiapan Ganong Bujang Ganong saking ayo Jakarta. Ayo wis ayo Yun kel ditunggu. Os os wah kompak tenan.
Os. A. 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 Os. Os. Iya eko. Iceco. Jata. Os. Ya. Os. Gong sing wetan. Nah, siapa Mas Idot? Matur Mas Idot. Ayo nyambut gawe, nyambut gawe. Os. Mas Rusdi. Nggih, sajake aku nyawang Rioni kok saya lemu yo otoke. Kuwi ngono ganong gawa padasan. Os. Yuk. Loh, Nakal to? Ora. Urung nek nyawer iku wis disalto do nyawer. Weh, milih. Sik. Oh, ngopo? Ayo. Rupane. Kowe iki ngatres kok wis arek gandrung iki. Langsung gandrung wae. Aku ra iso atraksi. Ora oleh dijujuk. Oleh ndak? Ora bayaran, ora puk kon atraksi. Ngarane bundan ora apa-apa iki awake dhewe. Kepentingan menghibur Mas. Sedulur, awake sedulur. Sedulur sing akeh duwite. Oke ya. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Serius. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih.
Alhamdulillah Sud, awake dhewe kepanggih neng dusun iki lho, Plak. Endi dusun? Singosaren Jetis Siti Mulya Piyungan Bantul. Singosaren orang nganggo piyungan. Oh iya, lah Singosaren Mlebune iki Bangun tapan. oh iya. Depok. Banguntapan Potorono ya. Endi? Pleret to. Oh iya Pleret. KTP Afghanistan ini. Oh iya. Leroy. Iki ning Bae. Singosaren Banguntapan Bantul. Bantul. Oh iya. Iki dalam acara kitanan masal. Kudu kita ngasah. Lah Bondan ra ngandani mong telepon aku. Yun kring tanggal anu 12. Tanggal 13. Tanggal 13. Umume wong telepon. Ah. Kring. Aku jawab. Halo. Ah. Oh, kring tanggal 13. Mungkin to. Ya mong Langsung tanggal kring 13. Bondan iki lho sing salah. Kring. Halo, tanggal 13. Oh iya, acara apa? Kitanan masal. Oh iya, oke. Bondan, kita nan masal. Boten menika Mas Riun acaranipun ulang tahun saking SP Pangestuni. Oh iya. SP Pange. Wah, Tepuk tangan yang meriah. oke. Ora didongakne sih nek ulang tahun. Didongake. Oh iya. Tahun. Nek Pangestu iki aku ngejokke ra cair e. Padake Bang Titik ae ngejokke ra cair. Lah iki padha ra. Dek kulino ae lho Mas. Angsuran mekar ae lho. Sing ditagih nasabah. Tok. Tok. Se. Plak. Aku isin mbok YouTube dipateni. Mara tuaku delok e. YouTube disalen sithik. Heeh. Ora tuane isin di mantu elene. Ya wis. Didongakne. Kita dongake mugi-mugi Pangestu niku tambah lancar. Lancar usahanipun. Amin. Wis 1000 sawere. Dongane kok siji 1000. Donga mikir dhuwit iki. Ya ngono kuwi ya. Terus tak dongake mugi tambah sukses. Amin. Amin. Lah ndi wonge Pangestu iki? Nggih, nika juraganipun Mbak Lia. Wah, menika. Yo, langsung Cepet langsung. salto sik lagi disawer gitu Mbak Lia. Lho, salto sik iku disawer. Salto nggih, Mbak, atraksi. Retio aku ngejokke jaminan BPKB nene Mbak. Ora BPJS. Ya, Mbak Lia. Angsurane rada nekak lho. Heeh. Mbak Lia. Niki iki mic kurang dawa. Oh ya. Mik. Mbak Lia. Ijol ae lho, kae rada dawa kae. Nggone kasut soalnya kulino dolor-olor kali. Yo mosok dadi cendak. Ya, rono. Ngopo iki arep ngopo iki? Mbak Lia. Iya. Nggih, kepareng Sing matur. apik. Sing apik Boso, boso. Mature sing apik. Boso. Oh iya. Ben salto sik, ben salto sik. Alah, nek mung 10.000 moh aku. Ya wis oh. Ya. Ya sik, atraksi sik Mbak Lia. Atraksi, kita Ya. sawer, atraksi Menghibur apa-apa, warga Wirayuda. Singosaren. Wirayuda. Ya, dan sekitarnya pokoknya. Ayo iki coba kan jogane Rayuda iki. Coba. Ayo, pipine mlembung, pipine mlembung. Yo, Caca. Yo, sik dilakoni. Motone piye? Kidul ae apa karo dewa. Ati ngomong onde kowo. Ayo para kanca. Aku mau. Nyapa? Nyawa. Kok Lah korene. Sik, lah kowe ketoke katut tampase tak tilik. Gasal. Balani metucu. Wah, yo. Motone. Kidul ae apa mantuk kala dewa. Yo. Ati apa tangannya ngedhuwur sik, tangannya dhuwur kabeh. Ayo tangannya yo. Ayo. Betul. Ayo tentrem yo mulya. Kidul ae apa saya hukum kok dadi Kuwi kesurupan dadi. Wah. Sembuh sak menika sampun. Mari. Yun. Mari, Ron. Mari. Kowe
Mosok barang kok ngene dilondri remuk kabeh untune. Orang-orang bahasa. Atraksi sih, atraksi. Ben dari sawer, atraksi. 10.000 pertama. Wah. Ganongan kok toko besi yo. Enek material barang iki. Sing ndi? Cerai. Dicerai sear nyawer, dicerai cepet dicerai saat nyawer, dicerai. Go mlebu kalangan nek oleh, ayo. Gitik, ra apa-apa. Engko triimban, wedok siji musuh ganong telu. Ah. Kowe iki lanang ora cewek. Anjay. Oke, ayo Mas Kike. Umpah meneh. Sik, Bang Koplak. Ana sari nyawer 50 ning kon koprol sing set terus kuwi. Nah, rene Mas, mlebu Mas. Rene. Ayo rene. Wes kok ngono wae wedi dhek. Kowe do kon koprol sing ler ngono kae lho. Oh, pokoknya selain donatur dilarang ngatur. Yo koprol sik. Ayo Mas Kike ayo. Yo mimpah. Ora iso. Jajal yo. Jiro lu. Oh. Tetap dhisik. Sik toh. Dar aku tak ngapusi sing nom-nom ini. Engko terus kon meneh. Bapakmu ra enek apa? Apa do? Ayo bapakmu pateni sik ben oleh sawer. Ayo. Bapakmu model dipateni kaya Nabi Ismail lho. Kepiye? Gek. Yo, ayo Mas. Ayo sing nom sik. Ayo ge koprol. Yo kek. Kok pilih? Piye? Nyapa ra iso santu. Gandrung penonton oleh ra? Oleh. Atraksi sik tapi. Oleh atraksi. Koprol sik arep nyawer 50 lho. Koprol sik. On koprol sik. Ono sak nyawer 50. Ayo. Atraksi. Atraksi gandrung. Kayak ngopo Bang Lanja? Ayo. Kanca-kanca ayo. Yo. Oh. Yo urus iku. Yo. Ayo. Yo. Ayo. Mbak, kasih tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu, kok. Yo. Yo. Waduh, dasih. Sik. Yo, sik. Urung keturutan sing koprol kae lho. Rion, sik. Gler ngono. Ya, yo Rion yo. Yo kak yo. Ah.
Apa iki? Yon Rion iki lho Yon Rion. Iki sing dijenengke anjing laut. Upsi. Kek. Galo. Ya salto yo. Ayo Yon. Kerja, salto. Ben oleh Yon, ayo. Yo. Dibenake sih. Berani dibenake sih. Charles. Wah, kasih tepuk tangan yang meriah. Yuk, terus. Ayo terus. Yuk, terus. Coba balik. Nesu. Pecah. Karo joget kidul kae apa manuk bala dewa makanane apa tangane done dhuwur kene undi Jawa ayo tangane yo ayo para kanca taat pring agama ben urip tentrem bagya mulya kidul kae apa manuk bala dewa makanane apa undi Jawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayam tantrem uga mulya kidul kae apa manuk bala dewa makanane apa undi Jawa ayo para kanca taat ing agama ben urip tentrem bagya musik idul kae apa ya Dewa Rion madep tangan, madep nyetan Yon, madep nyetan. Yo. Oh ya, terus kayo kidul kae apa manuk bala dewa makanane apa undi Jawa ayo para kanca taat ing agama iki lara perang Kosek. Nah, iki tenanan iki. Kecelakaan kerja. Terlalu semangat Rion. Yon. Nyo. Bang Koplak, Mas Andi siap nyawer. Ini kon koprol sih. Irsat urung koprol, Irsat koprol sih. Kowe ket mau menjaluk-jaluki madai duit kowe. Ayo. Yo Kak yo.
Tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu, bujang gantong ayo Jokarto. Wes tiga Orion, jalur Orion. Yo. Ya. Tepuk tangan jauh orang Bapak Ibu. Ayo. Di rok lu. Wah. Tepuk tangan sekali lagi, boy. Totalitas tanpa batas. Ngambung manuk. Oh ya. Dan Bondan, aku pengen ngene iki mau ning Rio. Wah, coba. Hop sih. Jajal nek Rio Nisora. Ayo Yon. Ayo. Iya, kayak ngono kuwi iya. Iya. Yo. Iye. Ayo. Gek buku. Ayo gek teko. Yo bobo. Gua kuwi serake. Omong piye? Duntak dandang ger lah, boyokku iso tak teko. Oh yo, bareng-bareng. Yo. Siap, dikamel yo. Siji, loro, urung. Oh yo, sik. Wis siap? Ji, ro, lu, gentak, dang. Kowe iki wong pojane watu to, abot man iki. Jawabane, ayo, eling, sing santun. Bangko plak. Yo bareng jajal bareng piye wong telu iso ye. Dadi ra sing roda lho kaya roda wong telu. Coba iso ora sing roda wong telu. Yo tepuk tangan sih. Yo. Karo kowe lho. Iya tuh temaki tenan. Iya tuh. Coba. Keburu bisu. Ngawur tenang. Yo kayak tuh. Weh. Kok arep nyosor. Ngapa Yun? Yo. Wak. Ayo, os.
Yo. Os. Yo. Os. Tepuk tangan jauhnya. Bapak Ibu. Waduh. Jos tenan sawere menawa tambah. Yo. Piye? Sumpah Rion paitan modele. Apa? Rada ditahan nih modele. Kelempon awak. Ngopo kuwi ngopo? Balas dendam ye. Ngopo? Ana BPJS ana. Engko pangestoni siap. Yo Bali yo, kondur. Kondur. Iya, Jon. Absen ning kamera sik, gaya. Fashion show. Iya, Jon. Fashion show sik. Yo. Kok ana ya kaya ngene iki Rion. Oh, ngawur. Yo, kondur. Atraksi kapungkasan, atraksi spektakuler saking Bujang Ganong Ayog Jakarta. Yo, delok koyo kepi atraksine. Tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu. Wah, sawer. Wah. Matur nuwun nek Hamdan wah iki lekku dhewe. Nuwun nek, Pak. Boleh tepuk tangannya Bujang Ganong Yogyakarta. Terima kasih. Matur nuwun. Oleh Budi. Salim sira Bapak le. Salim sira. Oh iya. Salim. Heeh. Ya nuwes mangan semongko meneh. Yo, dibacotke yo Mas Sabi yo. Yo.
Yo mandek sik Mas Abi. Dah karo ngregengke swasana ben rada gumyak dangdute kibote dimainke. Ayo Mas Angga siapke. Drame ngejam wae, ngedes. Ngono to Mas Angga? Lagunipun napa Mas Febri? Monggo Mas Febri. Dari Sawang sampai Merauke. Males. Ora. Yo kanca-kanca, digayangke lagu sing lagi viral. Ayo. Kasunyatan bersama Mas Febri Wicaksono. Yo. Aruna Bakti Tama. Gusti Arjuna, Amelia Nadika. Febri WS, Ayo Mas. Ahmad Yo. Bilal. Ora gampang nampa lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatan ning tresno kowe sumanding wong liya. Apuranan aku yen ninggalake sliramu, nanging aku wis tutu-tuwemu. Gusti tansah krungu Bung Jaipong monitor. panyuwunanmu, muga kowe enggal gantiku. Ati durung lilo kowe nyanding wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tampa kebasane kembang mekar ana ing atine kudu aku sing duwe. Wes cukup lalekno timbang atiku lerno bergerasa tresno ra bisa dipaksa. Atiku percaya yen kowe pasti bisa lilate aku sumaring wong liya. Yo, Haruna Bakti Dana sak bose. Dance Audio Bersama Mas Febri WS halo Mas Benden. bersama Mbak Amelia Nadina. Ora gampang lelakon aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatan ning tresno kowe sumanding wong liya. Hatiku wis dudu duwemu. Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu, muga kowe enggal Spesial ke Mas Aan. Oma tutu adalah sikat yo yo. Hati
cinta sing tak tompo Kebasane kembang makarono ing ati nengi kudu Sampun Mas Febri, kalian Mbak Amel. Langsung nyatan Mas. Menika sak lagu mengkas terus tarik kabeh. Yo Mas Gusti yo. Apa Mas Gusti lagune? Mengko wae. Yo. Oh ya. Mas Gusti, ono request ego wong tua. Ya. Piye? Nah, mau nempi ngono to? Oh. Bolok titis apa? Laras yo. Pekatan yo. Mau nempi. Oh, yo Nyiro Kidul on request wis disawer yo. Di Nyiro Kidul keso. Yo, Mas Abi yo. Gun gelang. Batangannya dugangnya Mas. Batangan. Tanah Jawa tumununge ana sakura kanyata gede ombake kereta kancono dadi titik ane pasurya itu ra ono tatike sakara itu yo iya wong tuwa Mas dideke sik Mas. Ada Gusti Arjuna. Ada juga Okta Salsabila. Sikat yo. Cerita apa? Cerita apa? Piye Mas Gusti? Sing paling larang Lara
Nalika bapak lunga ninggalke keluarga nalongso nanging kudu tak tarimo sing gawe tambah lara waktu ana kaya ra ana dikasih sayangi sing kaya cah liyane Yo, bapak ibu bingung dewe-dewe sika. yen pancen kudu pisahan aja nganti ana dadi bodoh ning dalan Ayo so. ora ana sing jaluk dilairke Yo, nang luar kok sing kaya ngene yo. apa anane kabeh anane Yo, sak. pancen ngene iki takdire Lo. iya anak sing rusak omahe yo Taruna Bakti Tama kesenengan Okta Salsabila Puji Arjuna Bersama dan audio sound system profesional bersama Taruna Bakti Tama. sika Ayo, soko. Cerita sing paling marani nalangka nanging kudu tak trimo Sikat, iya, ayo deh. Lulu. bapak ibu bingung ora ana sing njaluk dilairke arko kaya Tepuk tangan yo. Toko apa anane kabeh anane yen pancen ngene iki tak
Waktu menang kita dire. Bisa kaso. Kudu iso Oke, kita lanjutkan Mike Tyson dan John Cena 3, 2, 1, ya. Batangannya mas. Yo Pak Endro dibantu. Pak Rizky. Pak Rizky nih dia, kene. Guru tarap kita mah, hilang wong doang. Ayo so, habiskan. Awas. Yo dijagani. Ayo panitia monggo. Os. Wah, ayo mari. Yo. Rek. Yo, waktunya dibagi-bagi, ayo. Ayo, os. Oh, nek jero, masuk. Iya. Yo. Sanda ibon yo. Yo bali yo. Selanjutnya. Yo.
pada tresnaku kang putri. Monitor batangan. Tambahin Mas. Ben padha ro jaipong. Sing wetan ra krungu. Iya, Os. Sembuh. Candak we candak drong gondrong. Ya totoke dumbluk gondrong. Wis sambatan lho gondrong. Kula keteri pacitan. Oh, iya. Aja ngono Mas, aja ngono. Kepal enten, aja ditutupi. Jadine aku sing kok tresnani. Lunga terus apa tau sing kok marani. Lera-lere kanthi gawe. Yo. Iya. Iya. Ayo, mari. Turi putih, ditandur ning kebon aku. Turi putih, ditandur ning kebon aku. Yo, os. Yo. Langsung sikat.
Lurik-lurik ulane sawa dase cilik buntute dawa etong lirik sing kira-kira sing dilirik ora rumangsa Umar Moyo Inson timbali Inson timbali Raden Marmoyo dasar bagus kepala nyata Raden Marmoyo dasar bagus kepala nyata dasar sakti mantra guna layong dilayong layong dilayong sekar melayong layong dilayong layong dilayong sekar melayong layong sana layong sini sama saja Yo. Sak menika bab